Purba bawana
Hong Ilahing Hong Ilahing awi kenamastu purnama sidam awi kenamastu silat mringwang jagat karono siran tondo gawe sisaning disono sono sinaulan ulo pestu masih lestantun lambahing Buddha jenantur tutur tatelo tulo-tulat mringaden paradiyo Winur sita ngopama para manuskara karna giya tuming jaman Purwa. Winur sita trengkang dinamada pinardi tameng lalata mangya tekap wasanen kupita tanwun renggeng pralambang matumpa-tumpa. Marapa panggung sang muring kota. Ana negari pun dita ingkang kaeka adidasa Purwa eka marang sawija dilinuwih dasa 10 Purwa marang wiwitan senadyan kathah titah ing dawa ingkang sinungga ing pratiwi kinasunganing akasa kirapiting samudra rajak sami anggana raras nanging datan kadya ingkang ginupit ing dalu samangke yakti ingkang sinebat gumlaring Pedukuang karang kadempel ya ing Karang Tumaritis ya ing Klampe Sireng pramila winastan Karang kadempel awit duka ingkang kasinungan bumi subur sugih Purwetu polo gumandul polo kasimpar polo kapendhem miang polo ijo satemah kagesangi jalma sak dusun sinebat Karang Tumaritis karana keng toya pancuran kang tinalangan mijil saking Sendhang miang Traga sinebat Klampe Sireng karana tengahing padukuan dinengeran wit klampis ingkang cemeng mulesipun dasare papan miring winarating winangun padukuan wijang kang marga-marga manghayat ninggahing gunung kanan kiring ing marga kang katingal amung gumlaring pasabinan datan pategalan Sradyanto amung parigaga parijata Sukonandi duda ngasak parandene katingal sarwineng semake wancine wis ndungkap panen waing dami wis katon padha tumungkul kuning gumering kadya kencana sinangling kadyuping maruta siraung swaraning Narakisma kang samya andusah getak peksi kaya gamelan dethok kedhopyok surah kepiyakang tanpa gending aglaring pategalan datan kujiwa katingal jagung puhung lombok terong kacang ijo uwi gemili sakendi-kendi katempuing samirana gegodhongane katon ruwe-ruwe kaya ngampirake kang lagya rumaksana sangsaya mawahi sengseming swasana garawe ngamungke semua ngulah pasidan datan ati laro aton ning kaendahan tuwin kasarasan saubenging saben wis mo tinanduran sesekaran kang mawarni-warni endah lamun dinulu wangi lamun kinanda mawar mlati ceplok piring arum dalu lunging gadung malengkung katiuping maruta manda anggrek manglunging balung isi tirta wening saben wis mo kandhanging raja kaya tetelo hamu wae endahing bali griya turta datan tilaro wadoning kasarasan ilining toya Sendhang tinalangan anjoking pasiraman kekucahe naratas pasabinan mentok minti bebek meri sarta panggoyanganing kebu sapi jauh-jauhan jangkep angrenggani endahing padukuan peksi pudang kumandang haleledang mencuk panging ketapang drekuku manggut-mangguting wit duku peksi jalak lunjak-lunjak ajak-ajak marang peksi brenjak kaya wis sajak kencan semayan marang peksi bayan
Dadan katun peksi kang alit-alit bangsane pipit rangurangan sadaya sami sigrak sumarak kirangang tanpa sumelang ing madyaning padukan wonten wisma dapur limasan sirap sepuh kang wis sirep singep kayu sengon wis sak umur kebyok gedhek linabur gamping lah sinenta ingkang lenggah ing wisma Karang Kadempel Tanah sanes muhung tetungguling padukan Karang Kadempel ya pamunging para Pandhawa ya satria tuhu bekti marang Darma yakti awang iki Lurah Semar Nayantaka Badranaya Saron Sari Duda manang munung ya sang juru dyah Puru Prasanta Janggan Semara Santo wong boga sampir boga jati ya sang Ismaya Semar tegese wis datan kasamaran saliring kahanan ingkang gumelar lan ingkang durung gumelar Nayantaka Naya ulat Antakapati yen pinuju peteng atine ulate Semar kaya wong mati Badranaya Badra lemburan Naya ulat yen pinuju karenan penggali ulate Semar yayah ulan dadari Saron Sari tegese sak paripolae tansah neng semake ora saru malah sari Duda manang munung wujude Kyai Semar tansah ngewake yen diarani lanang mongko kopek yen wadon kok rerawisan juru dyah Unta Prasanta tegese pamunging para satriya kang anggayuh kautaman jangan Semara Santo dadi guruning saben wong kang gegulang tapa brata sabar lila legawa Ismaya tegese minangka pepenget dumadining si Ismaya Kyai Lurah Semar nindakake darmaning pamong awit dasar wibawa sentosa wicaksana lan prasaja pramila datana momo kalamun Kyai Semar senadyan namung derajate ngaceplik nanging menang sinebat sang pamong agung sinuwidan dening para kawula turut cinaket dening Sri Naranata Persasat Dewa pangawak manungsa kang umur dewa iki sinebat pusaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap saiki sinten ingkang cetaketan kalian Kyai Semar kinudrat kang lali dadi eling kang luput dadi bener nalika semana nuju risajuga ing wancenjang tabuh sadasa Kyai Semar kepareng lenggahing griya ngajeng datan kantun nalika semana sampun sowan putra tetiga Ki Lurah Nala Gareng ya Cakra Wangsa sinambungan sowanipun putra panengah nenggih Ki Lurah Petruk Kanthung Bolong Jenglong Jaya Tunggong Jiwang Gobang Kinosek Tong Sot datan kantun Wuragil Kyai Semar nenggih Ki Lurah Bagong ya Andol Gati ya Matokol Bawer Sari senadyan sampun kadhep putra tetiga parantene Kyai Nayantaka dereng kepareng amedhar pangandikan kawistara lamun nembe peteng penggali pindha bangun kasaputing lebu dados sakala nampi praptanipun satriya ing Pringgondani nenggih Raden Gatotkaca mila daya-daya den acarani dadi mangkono pangudas marang indri ingkang dereng kababaring lesan
Sri Tinon neng wase wakan busana maneka warna Pak Puspiteng Udyono yang banjara sarorukmo renggeng manik noro Narawato ono Obra banyo kang mirat penyaring deco laliwaran leraki lasi siring dadet Wimbo kakodom re mrengget katiuping samirono mondro sawaran mangambar kungas ngepeki jroning pasewakan tandiu Belegagag ugag sadulita mel. Mulane kok renjake padha ganter. Jagone padha tarung jebul. Karang kadem
kadempel kerawan priyayi agung Ndara lanang kula Ndara Gatotkaca sasampunipun lenggah kanthi prayogi keparenga kula ngaturaken pambagya panakrami sami manggih karahar jantoden rawuh wonten ing sudung kula mriki Ndara Gatotkaca jagat dewa Bathara Kyai awit mundi pangestune Kyai Semar lan kasembuh pangayomaning Jawata lulus raharja sowanku ana rersane Siwa Badranaya kejaba saka kuwi keparenga aku ngaturke sungkem pangabekti kunjuk ngersane Kyai Semar syukur yen sami wilujeng dene jenengan ngaturaken pangabekti kula niki namung drajate ngaceplik nggih pun kula tampi nanging dawah sami-sami samangke mugi kaskecakna anggenipun lenggah Ndara kula Gatotkaca ya Kyai kaya wis ora kurang prayoga Ndara kula Gatotkaca senajan ingkang abdi nala gareng rawuhipun Ndara kula Gatotkaca ngaturaken pambagya lan bekti kula katur Ndara bekti kula katur Den ya nala gareng tak tampa pangestuku wae tampanana nggih sanget anggen kula mundi mugi dadosna jimat Ndara Gatotkaca senajan ingkang abdi petruk kanthong bolong rawuhipun Ndara Gatotkaca ngaturaken pambagya lan bekti kula katur nggih Den ya Petruk tak tampa pangestuku wae tampanana nggih kula pundi ndadosaken jimat paribih dayanana ing kasantosan kula Ndara kula Gatotkaca sampunipun apa sarawuhipun Ndara kula Gatotkaca kula ngaturaken pambagya lan bekti kula katur nggih Ndara Gatotkaca Bagong tak tampa pangestuku wae tampanana Bagong nggih sanget anggen kula pundi mugi dadosna jimat mugi dadosna jimat paribeh gong ora sembrono gong isih sore sembronone ora masalah justru sore-sore iki kok Den Ndara kula Gatotkaca persasat karang kadempel kados dene kejugrukan wukir sari kelebaning samudra madu inggih awit rawuhipun jandika Ndara Gatotkaca janur gunung kadingaren dene Ndara Gatot kepareng rawuh dhateng sudung kula mriki keparenga kula nyuwun dawuh Den wonten wigatos menapa nggih Den Ndara Gatotkaca Wah Semar yen aku wis kepareng matur nanging sadurunge yen ana luput aturku tak suwun pangaksamane Kyai Semar inggih sirnake raos wigih ringa-ringa Den matur nuwun wa lan suwan kono resani Kyai Semar iki ingkang sepisan amung kepengin mertinju kawidadaning Kyai Semar sak kula wangsa angka loro diutus Wajeng Amarta supaya nakenake dene sawetara wektu Kyai Semar ora kepareng marasuwan sebana ngresani Wa Prabu Darma Jaka ing Ngamarta
Kang Mangguna wanter dawuh sabdane Samiaji. Aku supaya mboyongi wa Semaringgal marasibo ana ngersaning para pepundhen. Iku Kyai, muga ndadekno penggalian. Hanjra ingkang Puspitarum. Kasiliring samira nomre Sekar kadung ngas kandanyo maweh raras retnaning griya Den kula ngaturaken gunging panuwun dene semanten katresnanipun ndara kula para Pandhawa ingkang tansah migatosaken dhateng para kawulalit. Kula nggih nyuwun pangapunten. Dene pinten-pinten pisowanan dereng saged seba caos. Lan yen kula kalenggan menika kedah kaboyong nuwun sewu den kula dereng saged. Kyai, apa darunane mangkono? Monggo wanter dawuh timbalane wa Prabu Punta. Sowanku supaya mboyongi Kyai Semar. Ngaten nggih, Den. Pramila kula dereng seba caos lan kula dereng saged kaboyong niku mboten kok ateges kula menika badhe mbalela menika babar pisan mboten Den. Nanging estunipun wonten bab ingkang sanget ndadosken petenging manah kula Den. Inggih menika bab ngurcanipun wakmu putri. Inggih pun kanestren. Dadi kalenggan iki Wa Dewi kanestren nembe linggar saka Warang Kadempel Kyai. Banjur kepiye Kyai? Punten. Perkawis kula mangke badhe kaboyong malih wonten ngersanipun para ndara-ndara kula Pandhawa mangke pinanggih wingking. Neng Ndara Gatot saniki kula aturi suminggah sumene rumiyin wonten pepengkeran krana sajake niki Karang Kadempel badhe wonten tamu malih neng ampun semelang mangke mesti kula pikirke Den Ndara Gatotkaca sigra-sigra yen permana ganca sigra ngraketa nawang sesangka nawang sesangka Koyang lenggahing Sri Nalendra
ambek marawa sing sang katriku mulung mangrempak katriku mulung mangrempak ing wadya kurada kura ora reka kiri Eco denira sawya imbal wacana kirem raras ginandara nanging pangandikaning luras maring kang pekasan akarya legak jroning driya Raden Gatotkaca satemah dedhep tidhem tanana ingkang nyabawa nanging caritaning mriku anglenggahe kanyut pinangka wardu kanyut wong angganten wardu akecoh nginango durung abang ida dereng manjing pratala kesaru gegering Jawi soane Pragosa Seta tuhu mrika wiswanipun utusan saking negari Pancawati nenggih Raden Senggana Anoman satemah akarya cingak ingkang samya mulat Sinongwati caket kinari kamu mbak lumembak ombak ing samudra
bale lumut hambak kanggeng kaito dedenjeng-denjengan nganti gawe kaget kok ana wujute Wanara Seta ora bakal nyambunging paningal ora pangling iki Senggana Anuman kowe rak yo slamet to Anuman Duh Hyang Rama dewaku inggih Yai awit mundi pangastunipun Kyai Semar Suwan kula manggih raharja kejawi saking menika ngaturaken sumengkeming pabekti Kyai Anuman ya wis dak tampa ndadekke bombong rasaku pangestuku tampanono ya Anuman inggih sanget anggen kula mundi dados jimat Nyuk selamat to Nyuk menika Ki Lurah Bagong. Heeh. Mbok sesuk ki adus sik. Mbok nganggo sampo khusus hewan men ora mbrodol wulune. Marahi kecethit to kowe iki. Lha kusung kecethit mergo gebrodolan wulumu. Mbok sesuk nek iso dikosoki. Iso disampo ora nggo sabun. Disampone. Inggih, nyuwun ngapunten Ki Lurah. Nek umpama bar dikrok ya lembira sing resik. Inggih. Saestu nyuwun gunging pangapunten Ki Lurah. Ah wis ora dadi apa. Slamet to? Inggih, slamet. Ya wis nek slamet syukur. Inggih. Wis apa urung? Wis gak diteruske mir. Bagong iki. Ya, Anuman. Esmu sumengko pengawak Bajra banjur ana wigati apa? Mara gage matura Anuman. Iya, Yai. Wale-wale menapa? Sejatosipun suwan kula kautus dening sesembahan kula Sinuwun Prabu Rama Wijaya ing Pancawati ndekaken kejawi tuwi kawidadaning Kyai Lurah sak kula wangsa lan menggawe wigatos kula kautus pados amboyongi Kyai Nayantaka mugi kersa kaboyong wonten negari Pancawati Karono negari Pancawati kalenggan menika nembe ketamaning dawuru. Rengganing praja saged nirmala waluya jati menawi tinenggan Kyai Badrana ingkang mekaten Kyai. Mawantu-wantu ingkang dados panyuwun kula kersa kaboyong wonten ing Pancawati Kyai Semar. Swareka den praetna samurire seka bali kilar-kilar semeti ning tengahing latar kedadak wonten dhayoh malih
Blagagag ugeg sadulita mel ora kaya sak gedhagan iki omahku kok dayoh wae mangke riyin Begawan Durna saha Rekyana Patih Sengkuni sasampunipun lenggah kanthi sekeca sarawuh jandika kula ngaturaken pambagya panakrami sami wilujeng rawuh mriki. Samarante, dok meneh dungkul. Alas dadi wana-wana dadi alas. Iya Kakang Semar, pamojine Kakang Badranaya slamet praptaku ana kene. Ye Kakang Semar. Praptaku ya ora ana alangan suwiji apa. Inggih syukur. Syukur menawi ngaten. Dipun prayogakaken lenggahipun. Nah janjane ora kepenakne ya kudu tak penak-penake. Merga aku ki pendhitaning ratu, pujanganing kraton, aku kulino lungguh kursi sing ana babute. Empuk. Bareng tekan kene lah kok mung dilenggoke ning lincak. Lincake wis brodol kaya ngene iki. Semar. Kowe dadi punakawane Pandhawa ning seprena-seprene kok mung ajeg wae. Nyatane wae ya omahmu. Ora gak direnovasi. Payonmu ya mung saka blarak gek iki to. Nek ngisor ki joben ngono lumayan. Lah iki jan lemah. Gek dienggo angrem karo pitik bareng. Mula diapura yen sendalku kepeksa kudu tanggo. Engko ndak aku masuk ngain. Iya, masuk ngain ki iso munggah tekan asam lambung bareng. Iki jane sapa teko nyelekit ki? Aku ra kumanan panggon meneng bae lho. Wah, ngrusak suasana. Senane ana wong bahagia ki dadi ora sida bahagia. Meneng sik to Gong iki Gong. Mbok sing sabar wong kaya ngono jan kaya ngono to kan biyen sabar. Nek kon sabar terus nek suarane nyakit piye jan tak takon. Ya manjo. Nggih. Kowe mbok dirungokke. Panemban. Lah niki jane niku wonten wigati napa? Ngene ya Semar. Praptaku ning karang kadempel kene mung mundi dawuh anak Prabu Duryudana. Rening saiki negara Ngastina lagi ketaman pagebluk Mayangkara. Nek larang sandang, larang pangan kuwi ora, merga negara Ngastina kuwi negara sing sugih mblegedhu. Nyalane wae. Deloken. Penganggonku sarwa emas. Nanging mbuh jalarane kok dadi negara Ngastina saiki kawulane akeh lara. Akeh rajapati. Ora kemu kok muni mbeh barang iki apa? Wedhus wae ya kae ya.
Gong meneng ocoke to, Gong kowe Gong. Wah. Apa saiki wis ora seneng jaran senengane wedhus apa ya, Truk ya? Meneng to, Gong. Seneng kono wae. Ngitungi ndok pitik kuwi lho. Oh, kok ngerti kowe? Bebasan esuk lara sore tumeka ing pati mongko pirang-pirang budidaya wis ditindakake klebu nimbali para pinter para wiku winasis supaya ngusadani rengkaning praja parandene ora mendha ning Malasaya untuk ngerda. Lah banjur anak Prabu Daryudana nampa wangsiting dewa negara Ngastina bakal uwal saka penandang waton ora ketang mung sedhela kudu mboyong Semar ning negara Ngastina. Nah tekaku ana kene kadawan supaya mboyong Semar. Nek jane aku ora percaya karo kaluwihane Semar ki apa. Ning gandeng aku mung saderma didhawuhi anane ya mung mangkat. Wis ngono kuwi. Mula ayo saiki gelem tak boyong ning Ngastina. Semar jaluk beban apa wae bakal dituruti. Ayo, gelem ya Semar? Iya Kakang Semar. Aku pinangka dadi saksi tama yen Kakang Durna iki kedawan supaya mboyong Kakang Semar. Mula yen pancen Kakang Semar kersa diboyong wis ta. Arep ngarani beban apa aja sumelang. Mesti bakal dituruti klebu anak-anakmu mengko ya bakal dimulyake Kakang Semar. Wis ngalila antasang Badranaya Angrajut Aji Mancala Sakti Dewa Utama nggih kula jane mboten kawratan nek narjeng diboyong ten Ngastina ning ampun sakniki margi niki kula tasih wonten ayan benjang yen pun rampung ayan kula purun diboyong. Lah terus rampunge kapan? Ayanmu kuwi kok sajak penting. Nggih udakara setengah taun munggahe setahun malih. Setengah tahun munggahe setahun. Oh, gampang kowe ngarep nampik Semar. Kowe iki mung arep diboyong dimulyake kowe ora gelem. Mbok kowe iki ngrumangsani. Kowe iki mung punakawane para Pandhawa, ning tekan seprene kowe tetep melarat. Kowe mung ajeg dadi batur gedibal 17. Lah mung arep dimulyake kowe ora gelem gleleng. Angkuh kowe Semar. Lan meneh mau ngarep aku kandha nek jane aku ora percaya karo Semar. Aku jane suti teko ning panggonanmu kene. Ning gandeng aku kedawan anak Prabu Daryudana. Kepeksa aku kudu menyang. Mula Semar tak bujuk sarana alus ora gelem. Apa kepeksa aku kudu nganggo cara sing kasar? Kersane sampean pripun? Kalau sawangen, deloken. Aku rene iki nganti wadya bolos gelar papan kanthi sikap gegamaning ayuda. Mula nek kowe mangkal, kowe wangkot ora gelem tak boyong. Karang kadempel bakal tak dadekke Karang Abang. Cangkeme lho, Mas. Mbah. Nun sewu mbok nek duwe wadang kacang ki diatur. Iki rasa metenteng. Prengus. Sorry, Mir. Ora watono omong kowe iki. Iki. Sapa iki Bakong iki? Arep apa? Gong sabar lho, Gong. Sabar ki ana watese jane. Pak pasul sisan lho kowe truk meneng bae to kowe iki. Oh iya. Iya. Bakong kowe aja melu-melu. Lho ora melu-melu kepiye? Rombongan jangku kuwi. Sampeyan sing suwe-suwe gawe kemropo ki sampeyan. Gawe kemropo kepiye? Sampeyan dapane napa teng sina tak takon. Wis kondang yen aku disungguh-sungguh dadi pujanganing ratu. Pujanganing kraton dadi pendhitaning ratu. Lah kene dadi pendhita. Jare pendhita ki ngepun barang sing nyata.
Jare pendhita ki dipundi lan ditata. Dipundi? Ngelmu batine ditata solah bawane. Neng kok cangkemmu elek, Bro. Lah kok malah nyangkem-nyangkemke karo pendhita. Wis ben nyatane elek tenan. Omong ra diatur perkara kowe ngelek bapak ngonekke bapak wong melarat. Aku ora apa-apa, mergane kuwi kasunyatang. Neng barang kowe muni ngemengke bapak, kowe muni bapakmu batur gedhi bal 17. Lara atiku, Mas. Bapak, kowe padha wae karo ngemengke karo bapak, wis nginyak-inyak bapak kowe. Bagong sing ora trima perkara bapak melarat ya wis ben melarat. Wong mangan ya ora njaluk kowe. Tur bapak urip ngene iki wis ikhlas, wis nrimo. Nrimo apa anane tetep bersyukur. Merga piye wae hasil sing halal saka jerih payahe bapak dhewe ning bareng kowe nggleleng umuk merga sugih bandamu pirang-pirang. Ning kuwi ra hasil lemu nilep duwite rakyat. Apa ora ngaku kowe? Sangkune barang kuwi ya tukang korupsi. Ngono kok dong unake bapakmu batur gedhi bal 17. Monggo upama ditelusur ditimbang ngono Semar nek karo Dura derajate malah dhuwur bapak. Ora coba saiki bapake sapa? Bapakmu genah mung Semar. Wong melarat, wong keserakat. Kuwi nak tata gelar. Ning batin jane bapak ki dewa. Dewa apa? Dewa kok bentuke kaya ngono kuwi, wilang ngeyel. Nek kowe tak kandhani ya kowe bapak ki jamane senom. Jenenge Sang Hyang Tusiya. Ismaya. Sama? Sama reng anu sama moreng. Ismaya. Jenenge Ismaya. Kuwi. Lah ning apa jenenge mau Ismaya kuwi Sang Hyang Ismaya iki tunggale 3. Nomor 1 Sang Hyang Tejamaya ya taga kae. Nomor 2 Sang Hyang Ismaya, sing nomor 3 Hyang Manikmaya ya Bathara Guru. Ala-ala bapak ki dewa. Kakangne Bathara Guru dadi aku nek nyeluk Bathara Guru kuwi muni Om. Waduh, tak gantung bare iki bakong ki mingan ki. Muni Om aku nek karo Bathara Guru ki padake. Dhuwur aku derajate karo kowe iki. Oh aku ki nek dina Minggu lek kuping genik. Lek dolan. Lek camping ki ning pinggir Kawah Candra di muka tak kandhani. Aku nek cara-cara nggon pelem bakar marshmallow. Lek bakar ning pinggir Kawah Candra di muka. Weh, ning bareng kowe. Kowe iki Durna ki sapa? Durna ki jaman nom jenenge Bambang Kumbayana. Mbiyen kowe bagus ning merga saka moralmu dadi elek kaya ngono kuwi merga dipoteng-poteng karo Patih Gandamana. Klebu Sengkuni kuwi. Kuwi Sengkuni mbiyen ki ya bagus ning merga saka unine. Merga nek muni sok elek cangkeme terus disuwek-suwek. Mulai tekan saiki Durna karo Sengkuni iki mung dadi provokator. Kaya ngono arep nyepelake bapak. Melaratmu batur gedhi bal 17. Bagong sing ora trima. Aku ki sayang karo bapak. Bapak masuk angin tak keroki, bapak asam lambung tak pijeti. Bapak jegok iki rek priye tak masak, piye? Tak tongseng. Lah aku ki tresno nang karo bapak nek kowe ngelek bapak Bagong sing ora trima. Luwe-luwe kowe sumbar ning Karang Kadem arep tobong. Kowe Bagong sing arep belani ayo. Do muni kowe saiki dur muni. Mane ngonekke bapak meneh tak lakban cangkemmu tenan kowe. Nek ngono kowe arep wani karo Pendhita Durna. Kowe arep wani karo Pendhita Durna. Aku rene ngrit wadya bolos gelar sepapan. Galo, delokon. Kowe piye? Nambemu mau muni piye? Aku ngret wadya bolos gelar sepapan kae, sawangen kae. Sing tak ndol-ndolke mesti mung Kurawa to. Kowe pancen ana apa jenenge? Kowe iki
ngendelke Kurawa ki rombongan apa? Mung rombongan Babarasi kok tok ndel-ndelke ki. Njur ngapa? Bagong ki ana Semar kok wedi arep kowe ngerit Wadyabala. Arep kowe nggawa Kurawa Bagong ora bakal gigrik. Kene tak babatane Wadyabala klebu kowe kuwi. Iki sirah nek didetkleke nggo sirahmu ki yo mutiar kowe. Ngersake napas perbuatan. Wegah. Ana napas perbuatan sing gaweke munyuk ya wegah aku. Gur makwek-makwek mangko men.